gaya gravitasi lho hawanya gaya tarik menarik kaya lho mbok nganggo perasaan lho akhirnya Mbak Tatin kok Sukimine metu lho jan gumun aku lho gaya gravitasi ne bumi kanjok aku imbuh kok tan multifungsi kok aku ki ora nek padane weruh aku arep kepiye to jane kepengin ngopo tandone ndi ta wong aku ora nggawa tandon lho tandon sing ngetas kuwi lho no ora nggawa kuwi udu tandon ya Le Atin ki tandone ngarep mburi apa ta sing mburi nganti ngopo kowe pengen ngopo daginge nganti wong wedok kok perabote papat lah iki timbangane iki prabote palsu to hayo arep ngopo kowe sing marahi kok mbek jane aku nek guyonan fisik ngene kuwi wis aja nganti lah ngopo jong yo ra itu to saru to nek lah nek jenengan nek yo ora apa-apa to nek iki lho ora apa-apa no cara aku tak bales nek cara aku tetep tak bales pilih Mimin apa dadi Sukimin ya nek lek cara aku Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho Katur apa podang kuning sing nyekar Mbak Elisa ya monggo Mbak Elisa monggo jumeneng Mbak Elisa monggo nok yes kembarane Mimin kok kembarane pripun meh persis genah dedeke wis padha masa sih masa aku padha karo iki to Pak ya ayo aku banget lho masa kowe padha karo Banci enggak ya beda adoh ya karo sapa Lek Kimen mbok yo ngajeni Mbak Mimin kok. Nah, apa Bude Mimin ngono ra. Budel aku lanang apa wedok? Wedok. Wedok. Oh, berarti Bude. Bude Mimin. Ya. Wis padha le kuning nemu giring. Cire ya wis padha. Dhuwure padha. Dhuwure wis padha, ayune padha, prawane padha. Prawan. Kupinge apa piye kok? Aku ora tau diobak-obak jaran kok, Nduk. Coba jalan nggih. Nggih. Sugeng dalu Nduk. Sugeng dalu, Bude Kimen. Sugeng dalu. Sehat ta Bude? Alhamdulillah menika saged sowan sae, pirang-pirang dina rada lerek-lerek no. Lerek-lerek kenapa merganipun? Yo kekeselen Nduk gaweane wong wedok iki. Asam aurate munggah. Asam aurat. Oh, duwe penyakit asam aurat. Asam urat, asam aurat. Ya sehat-sehat ya Bude Alhamdulillah Kimen. donganipun kathah ingkang dongaaken. Nggih mengke nek dinakali Pak Seno matur mawon nggih mengke kalih Lah kula. apa aku pancen seneng dinakali Pak Seno. Oh, seneng dinakali. Nek ora nakali koyo piye ora semangat ngono ki lho. Oh, jan kudu dinakali. Kudu dinakali. Aku wis jeleh nakali dhek. Nggak ngopo kok jeleh. Unik lho Pak, unik. Unik apa? Ora ketemu nggone kok.
Berarti gembrobos tekan esuk. Nggih biar hidupnya itu tidak monoton ngoten lho, Pak. Nggih. Tak golek endi to iki? Nggo variasi, mobilnya divariasi yo. Mbok dirambang riyen. Sing dirambang sing mak plupuk cangkeme. Iya. Iya. Apri yo marake aku dicakem-cakemke to. Lah nyapa? Lah wong sing mlumpluk ya gur kono arep ngendi. Ngaturke panglipurna. Injil. Iki ndongake warga Telogowati. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Mangga. Podang kuning. Lan wujud temong peksi Dadi manten ya, Pak. Piye Balisa? Bar dadi manten. Ngapunten nggih mboten saged sowan, Mbak. Lah ngopo ora mangkat? Kalau wingi soalnya ana sambatan gone kancane. Oh, ora apa-apa. Ya titip nyumbang aku no. Pak Sena ya ora mangkat, Dik. Mangkat lah. Pak Sinas ora dikabari kok karo. Pak Sinas lumantar aku tak wakili ya. Oh, wis diwakili Budhe Mimin. Nyonya Seno. Nyonya Seno. Umi. Alus manis tur mrak ati neno wasuwinggon kula goleki si podang kuning ibu bunga neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga Mbak Elisa. Esuk awan ning omah wis ora kerasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miteranganku kaleki ora krasa esuk ati wengi Manyan ngati liya
Iso awane ngombah wis ora krasa. Uran anggone sing tak sayang. Muga witeremenku goleki. Ora krasa iso. Eman yen nganti yo kang nyawa. Panuwun nggih. Nggih. Ayo genti Mbak Tatin. Ya men jumeneng ya. Iki Mbak Tatin ana sing ngersake Grajagan Banyuwangi saka Pak Naryono Karangbajang. Ya. Amplop 8 kok sik njaluk liwung 6. Ya. Mangke dipun aturaken. Ya engko diaturake, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Miwi. Sugeng dalu. Kak Apri. Iya, Mbak Tatin. Kaya nek cedhak karo Mbak Tatin kaya daya tarik bumine kaya semakin anu ngono ya. Daya tarik gravitasi bumi kaya lho napa piye? Karuanmu kaya karo adikku pas karo Elisa mau. Nek karo aku? Kok kaya no gaya gravitasi lho hawane gaya tarik menarik kaya lho. Mbok anggo perasaan lho. Akhirnya Mbak Tatin kok Sukimine metu lho jan. Gumun aku. Lho, gaya gravitasine bumi kok. Kanjok. Aku mbuh kok kan multifungsi kok aku ki. Ora nek padane weruh aku arep kepiye to jane kepengin ngopo? Iki gaya gravitasi bumi mbok bawaan lahir. Iya, terus maksudnya pengen ndumuk apa pengen? Ya kaya ana iki lho magnete ngono lho, Mbak. Nek karo jenengan ki kaya jarene kaya pengen ndang renang ngono jarene. Slulup ngono. Aku ora ngerti slulup lho. Aku ora ngerti. Apa? Slulup. Nek kaya Mbak Tatin ki jane upama panitia ki lali ra gaweke wedang utawa ngomben ngono wis ra bakal ngelak. Lah kok iso? Lho, mergane ngopo? Tandone. Ndi ta wong aku ora nggawa tandon lho. Tandon sing ngetas kuwi lho, no. Ora nggawa. Kuwi udu tandon ya, Le. Tatin ki tandone ngarep mburi. Apa ta? Sing mburi nganti Ngopo? Kowe pengen ngopo? daginge nganti Wong wedok kok perabote papat. Lah iki timbangane iki prabote palsu to? Hayo, arep ngopo? Kowe sing marahi kok, Mbak. Jane aku nek guyonan fisik ini kuwi aja nganti. Lah ngopo? Aja ya ora etuk to saru to apa nek. Lah nek jenengan nek ya ora apa-apa to nek iki. Lho, ora apa-apa no. Ha, cara aku tak bales. Nek cara aku tetep tak bales. Pilih Mimin apa dadi Sukimin ya nek. Lek cara aku tetep tak bales Nek nek ngono kuwi. Sukimin wis rasronto kudu ndang ngenteki. Ning nek Mimin ya Kok maneman? kok ketok Sukimin ae. Sukimine metu berarti ya. Lah gesut. Wah, jan monggo diaturaken Banyuwangi Kapurwakan bawa. gelang alit. Gelang Ya, alit. monggo ora apa-apa. Mampiat mayun
kok morak lah. Lagi arep mimik yo. Ternyata lek kaget ki ora gur lek Sukimen. Lah Pak Seno juga. Aku yang jumbol. Aduh. Ki pancen garapan lah ya nduk ngene iki. Garapan. Walah, sik Mas lek garap kok sik tak ngombe sik ya. Aku srogoto nek kagetan ngono ki aku. Tujune botole ra kok. Sindene yo nduk kaget kabeh lho. Sing wis kulina ya kaget kok. Lho, deloken. Piye ngopo? Tujune mau klik botole ora kolu. Lah iya. Biasane sakmono ku ya kolu kok malah. Lek omongan horor terus iki. April iki mbok ora horor ngono lho. Ya horor piye to? Sejak awal saya muncul di Jogja, Sleman dan sekitarnya ngerti toh. Heeh. Kita stay dengan guyon yang tidak saru, tidak jorok, tidak kotor. Kuwi tergantung persepsimu. Nah aku kolu sakmono ki mang anggapmu apa? Lah anggape apa? Wong macem-macem lho. Terus awake dhewe ki lanang dandan putri mesti penilaian orang kan ya dikira sak perangan ana sing tresno, sak perangan ora kok. Maksudnya kolu iki wedange sakmono ki entek. Nah, lho Mbak Tatine iso menyerap kok kowe iso. Oh, tak kira sak botole. Oh, dasare pikirane sing kuwi sing jorok. Lah, masa ya arep sak botole? Pak Sino ra mudeng to. Jenenge omong jorok, pikiran jorok ya aku jauh enyah dari hidup saya. Tenan. Omongan jorok, pikiran jorok emoh ning nindakake mah ra apa-apa. Lah padha-padha. Oh, ya edan ora. Mah, Lah luwih padha-padha parah. le dosa kok mertanggung. Ya lah Mas. Oh, lah, gesut. Nyeram bayi Janjane sak tenane nganggo iringan ki mau ki aku iki wis nitik nang nggon lagu Banyuwangi tenanan kuwi dijogeti kok. Njogeti. Saben saben sak larik mesti langsung dulu saiki ora iki cen gawe patine dalange. Aku kesepene ambek aku melar mingkus lho iki. Deg-degan terus lho aku. Saestu mboten. Pak Seno deg-degan terus. Deg-degan minaku demek dadaku to sayang. Oh, kalau kayak telok lho kan demek. Saestu napa mboten? Jojo nyen mengambil kesempatan dalam kesempitan saestu. Mumpung ana kesempatan kok kowe iki piye lho. Nek wong wedok sing temandang senengane kok ya ora. Sumingkir Pak De, usir. Diusir. Lah nek Pak Sino ket mau ya ora ngopo-ngopo Pak Sino genah megar mingkup anu jantunge kok ora gagas. Lah ora mari sprene tak anggongke kok ya ora mari. Ingkang pundi ingkang sakit? Kene. Mriki menika ngeten ku jalure wonten lho. Wong jalure ngendi? Kaya wong paribasane mriki napa jenenge? Kemeng nika salurane enten. Mbok sok nenek dandan ki wulune irung dirangine. Ayu-ayu kok wulune irung nyogrok-nyogrok niku. Oh lali Nika ra pemerintah. Sisa pundi ingkang sakit? Kene. Mriki. Menika saluranipun wonten lho. Salurane ngendi Le? Saluranipun wonten ingkang Ayo, horor to. penyian menika kedah manajemen waktu. Ngunjukipun air putih ingkang kathah. Wayah refreshing ngoten niku ya. Ora mari-mari. Mak ya Allah lha pripun? Aduh. Coba apri-pri demekan pri. Kok tak cedhaki ra mari ya, Pri? Kok piye to? Ya lah ingkang pundi, Pak? Ingkang Kene. Waduh. Kek udu kono kene. Aduh, Pak, mengke berun. Lho, pindah pudel dedekan. Aduh, Pak. Kene. Mengke sing beruntak sanes niku mah. Kowe cengas-cengas ngopo kowe? Kok aku marah disalurke ya, Pri? Nek kowe kok tanganmu diarahke ning nggon-nggon anu kok ngono ya. Ah, piye? Aduh, rasane piye ngono lho Lek iki. Besak. Pengen ya. Heeh. Karo Pak D. Intine Pak Sino harus ada yang memperhatikan. Nah, kudu ana sing ngelingke. Pak Sino, monggo, kesehatan nomor 1. Nah, pola makan dijogo, pola hidup dijogo, ran etuk kokean pola. Lho. Pola hidup, Pola makan tur ora etuk kokean pola. Lho sing kokean pola ki sing marake penyakit werna-werna. Berarti kowe sesuk malah kena penyakit warna-warna Lah lho. ngapa? Lah kowe kakean pola iki. Tumindak ini. Tumindak. Ya, terus iki. Naswan tor
lagu cara Banyuwangi. Iki aku wis ngarang cara Batakno, luwih gayeng. Oh ngaten. Napa lagune? Sluku-sluku Batak. Kok Batak? Sluku-sluku Batok niku Jawa. Tekan ngendi ya? Betul. Nyeram bayi Naswan Tara Mimin iki upama wedok tenan lho saben sasi meteng lho. Mergane napa? Kemayune ra jamak-jamak. Kancane nembang kok manjil-jilan dhewe iki ngopo? Aku mulai meteng kok, Mbak. Kok iso kudu cari sarung. Sarung sak isine kok, Mbak. Emang isine apa ta? Hah? Isine apa? Aku kan ngomong ya ora tegel to. Engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Sarung gajah duduk. Ya sok gajah. Ya? Ya sok Apa? kancil, gumantung tuke. Pianyu wangi Nang. Kowe nek mlayu kaya jaman argaruan kan lho lek persis jan ngono kuwi. Kok liyane do enggak takut suara-suara gitu yo. Aku iki kaya trauma ngono lho, kaya fobia ngono lho. Soale nek grobyok. Jaman dhisik anggere ro gropyokan ndelike ning mburi tetean. Kok nang mburi tetean nek kena uler lho. Mburi tetean. Aku angger ndelik ngono nyelametke ya kono kok. Ayo tak slametke, Nduk. Ngono. Dijak mule. Kok yo, Mas? Wong wedok nek bar lungguh arep ngadeg ngono kaya rekoso ae. Rekoso arek sing wewohi. Pak Harisontor kesengsem nggih. Dawuhi. Ra tau ndawuhi kok penyan jenengane medhotke silaturahmi kok ora pareng ngono kuwi. Sok sapa sing medhot silaturahmi ora bakal mambu lawanging swarga. Lek ngomong gede mimin lho. Dengan ra gelem wayangan ya ora pripun. Kae iki lurah kok tok ado-adoke saka swarga. Lho, kula rak ngomongke sok sapa sing ra medhotke silaturahmi ora mambu lawanging swarga. Lho, silah ki sambung, rahmi ki kasih sayang. Lho, dadi kasih sayang niku klantu ageng. Lho niku nek kula lho niku lho tumrap nang monggo penyan menika pilihan hidup lho. Lah ya babakan akeh cilik menika gumantung lho. Akeh menika ya nek kanggo kula sing penting wayangan ngoten lah. Nggih. Kapan tanggalnya tak bundirane sisan karo nilai golek untangan manci. Ora ndang-ndang ACC kok penyan menika nek ra ditok oleh ning panggung kok senengane ora ngono kuwi. Allah. Kemayu banget. Wong wedok ki nek di PHP iki ya sapa sing kuat pisan pindho iso nahan ping 3 ping 4 ora kuat. Nyemprot lho, lho. Lumayan rasa raup, Mbak. Ra apa-apa mana golek sabun garek raup rasa dadak golek banyu. Kok baygon to, Pak? Abab kok. Lah kok ababku jane mambu baygon. Ayo bacotke nek ndak kirangan ngengek. Wetan segara lor lan kidul alas angker kang kaliwiyat Ya. Aja takon
Nuswan Tara ya, mangga gerajakan yo diaturake yo.
Mangsaku kaya ana sing ewo-ewohi jogetane ta iki. Sapa? Piye kuwi maksude sing kok nilai sapa? Nek wong wedok bobot, ini berlaku untuk semuanya. 3 bulan terakhir kudu bapaknya delo-delo nilii. Oh. Pamrih men persalinannya lancar, tidak harus operasi tapi secara normal. Loh, aja peh bojone berubah bentuk terus nyedak gila, niku malah kleru. Malah kudu dikerepi sedina ping 8 ora apa-apa. Ah, iki. Kuwi ya pendidikan anu lho, kesehatan ya disampaikan lho. Iya, ya tak tilikane sesuk. Tak tilikane nganggo sikil. Iya. Nganggo tungkak. Alayo, ya Allah. Kok kaya niliki nggone bayi, perabotai sapi ya. Ayo. Kok banget lho. Iki ana sing nyuwun liwung kowe patang nawala. Nggih diaturke lho, Ibu. Nggih, ya. Mbak Ani mudhun. Ya. Nduk Ani. Jos. Yo, Nduk Ani. Nggih. Ani blorong. Nah. Wah, iki. Nah. Gendong Pak De. Gendong yo gendong yo. Ah, wis. Ayo kuat wong kulino gendong wedhus kok sakjane. Wedhus loro tunggake truk iso kuat kok menangi sepiro. Ketoke ganas ya, Lek, ya, Lek. Oh, nek iki ganas meneh. Horor iki. Ya ndelok-ndelok. Delok-delok kahanan. Ndelok kahanan. Dobel tambahi meneh nek liwung ki nek ming wong 3 ragaya. Ora afdol. Sinten, Mbak Pak? sinten? Mbak Ika. Ya. Mbak Ika Suesti. Ibu mboten, Pak? Sapa? Ibu. Prastiwi kok? Nggih. Ya, Prastiwi yo. Iya. Lah iya, wong enom-enom nek ra dibani sing sepuh kaya kurang anu Nggih, lho, kurang Bude, marem ngono nggih. ya. Pasti iki yo Mary njaluk digendong ki, Lek. Gendong Bude. Monggo Bu Nah. Alah, Bu Prastiwi iki bakso bareng kok diplastiki, arti kok pundut. Ora apa-apa. Sesuk-esuk garek ngenget ngono lho, jenenge sesuk sarapan. Mboten napa-napa. Kula dhisik ya ke rumah ngono ora apa-apa Piye Putri ngono kuwi. Lah kuwi asline mirang-mirangke kowe. Lho. Kok pripun to? Ayo aja disebutke wae ya dienggo diplastiki mbok menawa dienggo sing nang omah. Lah nggih, dinget Nek tong-tong sesuk-esuk. sot njaluk. Lah. Iya. Ah, telu niki gayeng. Ya. Apa? Saurut ya, Lek. Nah, Urut apane? Kaya undak-undakan. kowe undak-undakan. Kowe kurang ajar nek ngono kuwi. Arep iki mbokne awake dhewe lho, mbokane pesinden lho aja macem-macem. Bu Prastiwi kok DC ampun. Kula mboten lila lho, Bu. Mang unek kene kok, Bu. Ora apa-apa pancen cendhek kok. Ora apa-apa meneh. Wong piyayi trima. Iya. Aku wis ora iso dhuwur bendina ya wis rengen. Iya. Ning saya sing saya cendhek rengene. Ora wong saya dhuwur. Iya. Ya, mangga. Dadi liwung. Ya, wis gayeng iki. Kawitan Mbak Ika. Sareng. Dadi liwung nalika ganti lagu boto ati rintal siang dangu Sakoro datang bisa nguluke atiku. Lho enten apa lho? Ngapa, Pak? Liyane iki megol-megol disawang apik. Aku sing cah TK kuwi kok.
Cah tekan jenengan iku. Wah. Ajar kendel ya nduk sing ra apa-apa kaya sing gede-gede ra apa-apa. Ajar kendel dadi iki men bergas lho arep cilik ning ketok menjilo ngono ya nduk ra apa-apa. Kuanen kowe. Lah iki Bu Prastiwi kok. Lah ketikane sing TK kuwi ngono. Anu sing ajar kendel ya sing penting keras keras. Langsung lanjut. Ya Mbak De. Suara cilik suara. Heeh Mbak De. Heeh Mbak De. Mbak De tahu mangan watu. Ngono kae. Semangat. Mi Mbak De. Mi. Kene. Edian. Aku wis ora ngombeni. Iki bagiane pakmu. Ora ngombeni mung kaos kaki kok. Syukur. Ayo mendem aku. Iya. Ya, mangga, yuk. Awas. Apik. Oh ya iki jatilane iki bangsa grup-grup jaran kowe pentule. Semangat ra tuk nglokro. Ora nglokro. Ning kok sok mben nek akeh wong alam bono, saiki akeh wong elek ora apa-apa semangat. Pengen maju. Kok malah guyu iki. Rupane ngono. Kok rupa pasuryan, kok rupa. Prastiwi ora pareng ngono. Ora pareng karo Dwija kok arep pangan lho. Kalih Bu Guru lho. Bocah cilik ora pareng nekke rupa-rupa sepuh. Lajeng raimu. Dapur. Mah itu dapur. Mbak De. Mi Mbak De. Aja kokean ku ndak kembung wae. Ora pareng nakal lho. Nek sing mbok ra rewang ora pareng rewel nusul ning omah wae. Mi toto Bu De. Hah? Oh nek iki tak tandangi nek iki. Iya. Mangga. Terpilih wong Meriane serampung aja ngene dhewe piye. Ayo cah cilik kok ya. Karo ajar joget ya, Nduk. Ya, Pak. Sesuk nek wis rampung pentas nyuwun apa? Nyuwun dhuwit. Oh iya. Tumbas apa? Tumbas bal. Oh, tak cotot.
Bal kok dicatat. Bal kok dicatat lho. Bal kok dicatat ora pareng. Ya melotot nggone bapak ya. Oleh ya, Pak. Oleh. Lototen kabeh. Kok nek pecah piye, Pak? Ora, iki elastis kok, no. Sajalke nang klitikan. Ki nggone simbok ora entuk wah-wah. Nek gonamu cilik mah. Kapok kowe. Iki nganu ya apa jenenge? Bayi tuwa ning kandungan. Iya, iya mangga. Satu Matur suwun, Mbak. Pak, Pak. Ibu, Ngapa? Ning kene sik, Pak. kok saya kurang ajar ngapa? Lek ngono tabuhi Mas Ayu. Oh, Ditabuhi nek. kenapa iki anik lho. Wah, edan. Asik-asik. Yo. Gusti Yuda nek ngersake dolanan kagem kirikipun. Lho mangsaku, ane ya dolanan wong tuwa senengane. Kualat kowe. Yen ngapunten Bu Pras nggih, menika namung gegojekan sak wetawis nyuwun pangapunten saestu lho. Ora apa-apa nggo dolanan neh oleh kok. Ndeke seneng kok nggo dolanan iki. Nek ora dienggo dolanan pinakokke kok. Lah nggih. Kok dimengke wae. Aduh. Iya. Matur suwun. Nggih.